Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Ingkang kinurmatan para alim ulama sesepuh bini sepuh, ingkang kinurmatan kepala desa lan perangkat dusun Carian, ingkang kinurmatan pengurus Masjid At-Taqwa dusun Carian, para bapak saha ibu ingkang kula hormati, muslimin wal muslimat rahimakumullah. Langkung rumiyin monggo kita sesarengan ngaturaken raos puja-puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Awit saking kanugrahipun kita saged makempal wonten masjid mriki kangge mangeti Isra Mi'raj kanthi wilujeng raharja boten wonten alangan satunggal menapa. Kaping kalihipun sholawat uji sholawatipun Allah mugi tetep dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saklajengipun kaparengga kula badhe nguturaken rantamaning adicara ingkang sampun kasusun. Adicara ingkang setunggal pambuka. Adicara ingkang kaping kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Adicara ingkang kaping 3 waosan sholawat Nabi. Adicara ingkang kaping sekawan sambutan-sambutan. Adicara ingkang kaping gangsal mauidhah hasanah pengetan Isra Mi'raj lan adicara ingkang kaping 6 penutup. Kangge miwiti rantamaning adicara, monggo kita sareng-sareng maos surat Ummul Kitab Al-Fatihah. Matur nuwun. Adicara kaping kalih inggih menika ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun waos dening Bapak Ulin dumateng panjenenganipun dipun sumanggaaken. Matur nuwun. Adicara ingkang ketiga waosan sholawat Nabi ingkang badhe dipun aturaken dening grup Rabana Tegalsari dumateng panjenenganipun dipun sumanggaaken. Matur nuwun. Adicara saklajengipun sambutan-sambutan. Sambutan kaping setunggal saking panitia pengetan Isra Mi'raj badhe dipun aturaken dening Bapak Solikin. Dumateng panjenenganipun dipun sumanggaaken. Matur nuwun. Sambutan kaping kalih saklajengipun kepala desa ingkang wekdal sapunika badhe dipun wedharaken dening Bapak Muhrofi. Dumateng panjenenganipun dipun sumanggaaken. Matur nuwun. Adicara ingkang kaping gangsal inggih menika mauidhah hasanah. Dene ingkang badhe wedhar sabda inggih punika Bapak Kiai Husnuddin. Dumateng Bapak Kiai Husnuddin dipun sumanggaaken. Matur nuwun. Para rawuh lan para pamirsa ingkang kinurmatan, adicara menika sampun kalebet sasarengan. Sapunika kita dumugi dhateng ing pungkasaning adicara penutup lan badhe dipun tutup ginakaken donga ingkang dipimpin Bapak Kiai Slamet. Bapak saha Ibu ingkang kula hormati, kula minangka pranata adicara mbok menawi anggenipun beta rantamaning adicara kirang meranani ing penggalih panjenengan sedaya boten sanes kula nyuwun gunging samudra pangapunten ingkang kathah waosan sing kula cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.